idanya diri jangan baru satu sopir iwan-iwan mau berpunya berjahit bahasane bahasane sapa wong kang tumindaing lara iku wahyu niku bakal sirna sapa wong kang tumindaing citra wahyu niku bakal kena sekolah duh nyai reyang iwang-iwang ngomong berpunya bergawe wonten ing kalogangan dalu muka mugi-mugi para putra anggenipun angkasa iku sapa anis dibantal sama Rahayu ing sambikala setunggal punapa Arisan bapak kang sampun jumeneng angkasa jenipun pecutan arane sama dipaden ing sasana lama mandheng pucuk ing grana menengaken cipta mring kersane Gusti Kang Maha Kawasa wujudipun sabariman babasane to jare kala gunung bakaling jumbruk kena segara bakaling asat apa meneh kena jalmane manungsa sakalika bakaling lembur dening lakoni